Selanjutnya satu lagi, ya, ada masih ada pemotongan, satu lagi diberikan kepada orang yang paling dekat di hati. Mas Yusuf Ansor yang selalu terbayang-bayang saat. Oke. Baik, siapa yang oke, tepuk tangan buat kita semuanya. Dewi Mega Prastiwi yang berada di hati Mega Mas Yusuf Ansor. Berdiri. Berdiri sini deh Mega. Yo. Ya. Ya. Anje, selamat tambah gede Mas Yusuf. Dan Mbak Saras. Wah. Oke, lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno. Heeh, mulane ya awake dhewe iki ya kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Heeh, ya tintinge Mas bawane. Gegarane wong akrami tutup bandha tutup rupa amung ati pawit ane jeneng kula kowe aja untuk selanjutnya saya atas nama Ketua Masdaga Lovers Indonesia mengucapkan selamat ulang tahun kepada Masda Yusuf Ansor yang ke-16. Semoga semakin dewasa dan sukses selalu. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Dan untuk selanjutnya adalah pemotongan tumpeng yang akan dilakukan oleh Masda sendiri. Ya, Masda sendiri. Ya. Di sana Masda sendiri. Ya. Saya mohon Masda Yusuf untuk motong tumpengnya, kemudian potongan pertama diberikan kepada seseorang yang paling dekat di hati Masda. Thank you.
Liane ora uman ageran kok ya. Monggo Mas Yusuf. Orang yang paling dekat dengan Mas Da Yusuf, siapa yang akan dikasih? Monggo. Ya. Buat Pak Karyanto, tepuk tangan. Satu lagi. Selanjutnya satu lagi, ya, ada masih ada pemotongan, satu lagi diberikan kepada orang yang paling dekat di hati. Mas Da Yusuf Ansor yang selalu terbayang-bayang saat dalang, saat di sekolah dan lain sebagainya. Siapa mereka? Oke, baik, siapa yang oke, tepuk tangan buat kita semuanya. Dewi Mega Prastiwi yang berada di hati Mega, Mas Da Yusuf Ansor. Berdiri, berdiri sini deh Mega. Yuk. Ya. Yeah. Anje, selamat tambah gede Mas Yusuf. Ya, saya kira sudah acara. Oh ya, yeah. Selanjutnya masih ada satu lagi. Ya, ini ada sesuatu bingkisan yang akan diberikan oleh Wakil Ketua Masjid Galovers Indonesia dari Jakarta, yakni beliau Bapak Haji Lukito. Monggo persilakan Pak Haji. Gue wakil dari Masjid Galovers, jangan dilihat dari kecilnya atau mat, apa, nilainya, tapi dilihat dari keseriusan kami dalam mendukung selalu Masda. Semoga dengan bertambahnya umur, tambah sukses, sehat selalu di akan datang. Selamat, sekali lagi selamat. Terima kasih Pak Haji. Selanjutnya masih ada perwakilan dari Sinden Ansor Laras. Ada sebuah bingkisan yang akan diberikan oleh Mbak Niken Asia. Silakan maju tampil ke depan Mbak Niken. Wah, surprise. Dan Mbak Saras. Wah. Tepuk tangan semuanya yang meriah untuk Mas Da Yusuf Ganendra Khoirudin. Selanjutnya iris
kawula Raden Rujak. Oh, arek kena semen, wah kudu ngono kowe ya. Tan kendratan sah ce cawis mungkit tiyo cempi rujak e kina cara jaro lah kok ngganggu gereng barang sing penting tibane siji waya cari kowe nang laya lambah lambah gula jawa lambah rawi mboseng tenan to reng wis ngriyane iku sing selawake kok wis ha iya iki tenang keselenan gitu iya ora suwe latrangke mas bapakne dole wus teko Pamundutan seko Bapak
Sutaya iya wis dipinangkani iki pokoknya aku nembang dhewe wae iya ora apa-apa iya coba mas iki mau wis bareng-bareng jenang gula aku tak genti saiki nembang pelok barang weh eh ro jajero iki sing arep tak tembange akeh jenang gula wah lali mau wis rujak jeruk saya arep nembang jenang gula. Melok barang. Dindingi Mas bawane. Kekarane wong akrami tutup pandha tutup rupa. Cengkok ayo ben to iso cengkok iki bebas ya amung ati pawit ane ke lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno heeh mulane yo awake dhewe iki ya kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Heeh ya luput pisan. Luput pisan. Kenapa pisan? Yen gampang luwe kapang yen angel sik ning semute angel ka langku eng tan kenote numbas harto ya sapa sing nembang aku dhewe waya aku seneng lagu iki nang omah sok karaokean YouTube lho waya akustik nang kamar dhewe udan-udan wah penake hawane seneng kula kowe aja lali marang aku cahayu piye nandang susah sapa sing ngancani samono koe tetap setia sarta tetap tresno cahayu turung nate gawe jiwa ngenang karo ngilu ning saiki bareng mukti koe kok jur malah lali marang aku terus ngajak patu jongono jongono wah
ya ini ki tembangnya sing alus-alus ngene iki. Iya, cocok aku cocok. Ya. Aku sing biasane senengane dangdutan iki seneng aku langgam, Bu ya. Terus ke terus. Ya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen bocah ayu kowe janji siji meneh bunga susah podo dilakoni jerumen lagu apa kedung ayo iki penghayatan kaya oh ngono to iya iki berdasarkan pengalamane sing ngripta lagu oh ngono ya ora pengalamanmu ora aja ngasi sing ngono kuwi ayo sing langgeng terus ayo piye telek ayo ora sak dirungokke kuwi ya siwake kok. Ayo ora apa-apa. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen dok cahayu kowe janji bunga susah podo dilakoni. Weh. Sapa ketr? Biasa Bayu Tabung. Wah.
stok nang ya kaecen multi talent ayo mane kae luar biasa lho kae ya le nek biola apik ya ngrebab ya wah marai ngantuk iki aku ngantuk ket mau iki jane iki aku nglentruk ngene iki mergo aku kesel ki ora ning ngrungok kerbapane kuwi lho ayo iya to yo meng nek saranku ki karo bapak mbokne iki kuwi kok aja diweki pakan kerupuk wong maneman suarane ayo ayo aku tak nembang ganti to oh ya diwalik pelok sing sijine ya iki karyane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono oh ya favoritku ya angenteni nah iya to mulane kuwi dindinge mas langsung ke bayi tak golek kepean sih aku rada lali ya iki ono lagu senengane yo lali oh ya matur nuwun kowe iki tak anteni udah ngenteni hei endi iki lho aku ngenteni tekamu kleru iki ngenteni timbule sih selo lah iku beda di urang wae ngene-ngene endi sing bener aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modulne wahyu janji moten sasumimpen jroning kalbu aku sumo babujan tak jaluk citra janji amung sira wong ayu kang merati amung sira dadi ati rena wengi aku tansah ngenteni sasu mandi katya kantu dohong manis lanjut sing nembang iki kakung ah diganti dinok ya ora apa-apa ya wong iki sing misal iki sing nembang semplok perumpamane jadi kan dhek seneng wong lenang ya karepmu ya tak ngombe sik ben rasrek urip ya perlu ngombe ya jare urip mampir ngombe ya mula siwak kuwi dipol-polke le to ngombe aku ora judul awakku kledang kledang kae teko pranyata janji Kalau
wis aku iki latihan tembang ngene iki wae ora masalah. Iki jeneng kula cakepane ana. Iya, komplit. Sineput pahlawan putri. Iki dipeloke apik. Ya kowe wae ora apa-apa, jajal tak pamane. Weh, kowe bagi aku. Ya tak ngrungokke le. Jajal pas laras ora. Weh, pas wae aku iki. Cilik aku kuwi nyocok-nyocoke. Anu wae slendro wae. Belok barang gaya. Sinebut. Wae. Ku datang aku gua. Awak teng kuwi kebek tenan orang. Se. Jijik rawa tenan iki aku masuk angin iki kan sinebut panglawan putri mbok suaramu kuwi sing apik dasare suarane ngene iki ra bening kaya suaramu ra bening kaya suarane Petro ya terima-terima geng Sri Huneng Mastika Tuban an ora angel to musik iki dasare iki jane iki cah infeksi larasan gamelan kok putra kanjeng sura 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 susu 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 ra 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 sura sura sujudak anggan ucaku iki wis kon dadi bidan yang puskesmas wae kono kuwi ta. Ora usah bawa weh isa kowe. Sira isa ta ora ketang luke ngarep elek. Iya. Lawe. Wah. Antep ngono. Antep wong ora turu pirang-pirang bengi. Iya. Oh yeah. Weh. Arep ngeben apa arep bawa ta takon. Dok prenggung dwacana kara. Bebela. Bebela. Ngisar ngisar. Oh, ora tekan. Bebela. Bebela. Wirat mo ayo sepir orang bebela wirat mo ayo bebela wirat mo ayo wah lambene jan ora. Iki ora lambene pita suarane nek lambene mono apik. Nyatane iki cangkemku ya jembar suarane ya lumayan kok. Ya wis aku wae ra tan wurung Sri Huning gugur tan wurung Sri Huning bubur gugur bu gugur. Dadi dadi kusumaning kusumaning bangsa malah kaya wong masuk angin aku masuk angin bangsa tunjung tengrate lambene ora esok awan neng omah
wis ora krasa ndi cakepane iki lampu tresno lan sabaya pati marang raden Wiratmaya apa tenan nah yo saya apa nih ini reng anu iki kadung tresno iki berong rampung wah bodoh rawo yo di rampung guys Sri Gunting ayo sing ngono kae. Ya, ya, Pak. Uwo.
kancane genjeh. Nah iya. Apa le arepan? Ki anu ki wangsalan tawas pito. Wiki ki apa wiki? Wah gendeng iki wong krawitan padake. Kowe iki senengane kok aneh-aneh ora. Goleki tembang-tembange. Heeh, tembang-tembang ngene ngalaman ya. Iya. Goleki wis. Oh ya. Wis pokoke sing diapali wae. Oh nek ora apal ya ora. Yogyan niro kang poro prajurit lamun pisah. Nah ngene iki suasana ngene iki ki anu reng apa sing ngrungokke lho tanpa ndelok langsung ki wah iki pancane sing apa suluk ngono ki wayu wong. Didelok kenyataane matane jembar cangkeme ambu. Nah ya kowe-kowe ra. Ngene kene kowe. Lamun pisah. Samyang lat. Caneng urung. Kangen. Kangen. Wong kangen ngene rasane. Awi ya apik dislendroke apik. Iya. Rindu-rindu. Wong ayu kowe tak tunggu. Gede gaguyu ora. Ora. Iki ngene nek tembange Parjo lho. Piye? Parjo kuwi kluthuk kuwi. Iya. Parjo kluthuk. Ayo. Nah nembang ya pitung sasi lawase nggonku ngitungi larak kaya ngopo pitung sasi mbok ora dilanggam kowe ya. Oh iya petrok nah mau wis baraku ya kowe tak operke sindene kok ora apa-apa penak dhewe do tak kepenake to mergane aku ngantuk nek ora tak selenge ngene iki. Iku ben tegas iki aku. Mbangane engko mayang turu terus iketku di sumpel kerdus snack. Baik lancar. Ya. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Wong sliramu wong ayo tak ganti ganti. Jroning ati kangenku setengah mati jenang kula ya dekno maca lali ngelingana rekala jaman samana lahir batin kangenku terus ngati kangen wong kangen ngene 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 rasane rindu-rindu mong ayu kowe tak tunggu
Iki sesuk nek ora cepat-cepat tembolong. Nggo ngopo? Wayang kok keperluan. Ayo ngono kuwi gak cocok. Seritinan ning pasiwaken. Kaya dalang dhisik ya Kang. Wah tenan nek dhisik iki tetep kudu ora kena ngempet ya. Soalnya di sini saya ngepen ke soal kesehatan. Zaman saya ini ya kesehatan ini saya peralatannya saya canggih. Ya. Suntik ke kepecaran yang menurut loro, saya nyuntik uang itu ayu. Oh ya. Aku di video nih sih tane. Ah, kalau saya media kue, ngapa? Tui nek injeksi vitamin, ya. Lewate, kene. Ah, nek aku lengan kene. Wow. Gak pinter deh, sing nyuntik kon sing ngayu wae. Wah iya. Sok ngono kuwi lho, Nan. Iya. Sapa? Kok sapa? Apa nek iki? Ayo karepmu kareng iya. Iki karo wis jam apa iki jenenge? Wis jam 2 punjul jane. Ayo ora apa-apa wis gak ayo sowan Bapak. Iya. Iringane sing ngelenyet ya. Dilakoni wae. Di apa jenenge patetan. Oh iya. Yogyanira. Anu Mas Slendro Mas. Ning nong nong nong. Nong nong nong. Oh, pas to cangkemku karo gamelan. Iya. Iya. Katurna wae to, katurna. Iya. FGHIJ lambene lah angin nami tetile aromaro kumarapan jarang sahari